Bapak Ibu, para kadang kinase simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun diri dados pribadi-pribadi sing jujur lan bertanggung jawab. Mirungganipun jujur lan tanggung jawab menggaing iman kapitadosan. Yen awake dhewe nggadahi iman sing leres sing bener, temtu kemawon wohe ya biyet lan manis. Ampun ngantos kaya-kaya awake dhewe imane menika kuat militan ning ora ana wohe, utawa awake dhewe sregep banget katone sembahyang kusuk ning gereja, rajin le terlibat utawa berperan ana ing gereja ya semangat ning ora rukun karo sedulur karo tangga teparo, utawa duweni masalah-masalah pribadi sing abot sing magayutan kalian dosa berat. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pasemon dumateng kula panjenengan kangge nggambaraken kados pundi kedahipun anggenipun kula panjenengan bangun iman. Wonten kalih pasemon ingkang dipun aturaken Gusti. Pasemon menapa ingkang estu saged dados gegambaran kedahipun kula panjenengan bangun iman? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Nanging saderengipun ingkang sepisan kula ngaturaken gunging panuwun ing ngarsanipun Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder ingkang tansah nyengkuyung channel kulo kanthi midhangetaken lan bagiaken renungan kulo dumateng umat sanesipun. Ingkang kaping kalih kulo nggih tansah nyuwun panyengkuyung para kadang kinasih mirungganipun ingkang dereng subscribe, monggo dipun subscribe, like lan komentar saha kulo ugi nyuwun bagiaken teras dumateng umat sanesipun. Matur nuwun. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula. Mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampean dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 11 ayat 11 ngantos dumugi selangkung. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing Yerusalem lan mlebet ing padaleman suci. Sakwuse mriksan-mriksani sarehne wis surup, banjur kondur menyang Betania diderekake murid 12. Isuke nalika padha mangkat saka Betania, Gusti kraos luwe saka kaduan Gusti priksa wit godhong ing krembuyung. Gusti murugi mbok menawa ana apa apane. Nanging sak rawuhe ing kono jebul ora manggih apa-apa kejaba mung godhong, mula ora mangsane awoh. Gusti nulingi pati-pat wit mau, sakjege ora bakal ana wong sing mangan wohmu. Para murid padha ngrungu pangandika iku mau. Sak rawuhe ing Yerusalem
Gusti banjur mlebet ing padaleman suci lan wiwit nundungi wong-wong sing padha dol tinuku saka ing padaleman. Mejane para priyalan lan dingklik-dingklike para bakul dara diglimpangake. Wong gawa barang liwat padaleman suci uga ora dililani. Gusti paring pangandika, "Apa ora wis tinulis padalemanku bakal sinebut daleming sembayang tumrap kabeh bangsa?" Jebul, "Malah kok dadekake dangkaning para begal." Para imam kepala lan ahli kitab sing padha ngrungu pangandika iku mau padha golek dalan anggone arep nyedani panjenengane. Awit padha rumangsa ering, jalaran umat kabeh kepranan ing piwulang dalem. Sorene Gusti nilar kutha maneh. Bareng isuke padha liwat maneh, katon uwite wis alum nganti tekan ing oyote. Petrus banjur kelingan lan matur, "Gusti, monggo dipun priksani, wit ingkang kala wingi dipun ipat-ipati menika kok sampun alum?" Gusti Yesus paring wangsulan, "Dipodo duwe pangandel, aku kondo sak beneri, yen ono wong sing kondo marang gunung iki, ngadeko lan nyemplungo ing sagoro, lan yen ing sak jeruning ati ora mangu-mangu nanging ngandel, manawa bakal kelakon, apa sing dadi kandhane wong mau mesti bakal keturutan. Mulane aku kondo, apa wae sing kok suwun ana ing sembayanganmu, ngandelo yen wis nampa, lan kowe ya bakal nampa. Dene yen kowe sakjroning sembayang duwe pangunek-unek marang wong liya, apuranen supaya ramamu ing swarga ya ngapura kabeh kekuranganmu." Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti. Kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cetha Gusti paring gambaran kados pundi awake dhewe kedahipun bangun iman. Iman ingkang dipun kersakaken Gusti menika iman sing estu, kuat banget, kukuh banget lan percaya banget, saengga lajeng saged mindah gunung. Nah, awake dhewe biasane le mindah gunung nek bar sambatan saka wakul gedhe neng piring, gununge dadi mencep-mencep. Menika mindah gunung. Ning temtu mboten mekaten sing dikersakake Gusti. Iman sing estu pengaruhe kuat banget. Dayane gedhe banget ana ing uripe awake dhewe. Kepara gunung wis iso manut karo awake dhewe. Iman ingkang mekaten temtu pengaruhe ya gedhe banget ana ing uripe awake dhewe. Awake dhewe ya terus bisa manut karo iman sing awake dhewe yakini. Ampun ngantos awake dhewe ngaku duwe iman ning mung grembuyung ora ana wohe, kaya wit sing dipadosi wohe dening Gusti ning pranyata Gusti ora nemu wohe. Terus Gusti langsung ngipat-ipat ngunek-unekake saengga wite terus alum lan mati. Ora ana gunane mbok godhonge ngrembuyung bisa nggo ngeyup sawetara, ning manfaate namung mekaten ora ana wohe. Nah, awake dhewe dikersakake bisa mbangun iman sing duweni daya kekuatan, daya pengaruh sing luar biasa ing uripe awake dhewe lan ing sakiwa tengene awake dhewe. Salah setunggal daya kekuatan sing dikersakake Gusti sing sepisan yen nyuwun mesti bakal disembadani. Mila kedah pracaya apa sing awake dhewe suwun kuwi wis awake dhewe tampa. Aja ragu-ragu, aja mangu-mangu. Tentu kemawon panyuwunan sing wajar. Aja ngasi awake dhewe nyuwun arta
marang Gusti, Gusti ora duwe duit. Ngen duit menika lak ana tulisane Bank Indonesia. Nah, nyuwun ing Bank Indonesia, ampun nyuwun Gusti. Nyuwun motor, nyuwun mobil, anggih Gusti mboten kagungan. Nek awake dhewe nyuwun marang Gusti ya nyuwun kesehatan, nyuwun kawilujengan, nyuwun berkah kangge nglampahi gesang, nyuwun pangapunten lan sak panunggalane. Ingkang kaping kalih dayaning iman menika nggih awake dhewe bisa ngapura wong liya, bangun karukunan. Lan kosok wangsulipun yen awake dhewe pranyata durung bisa rukun karo wong liya, durung bisa ngapura wong liya, iman kapitadosane awake dhewe kaya wit sing rembuyung ning raono woe. Nah menika dayaning iman. Nek awake dhewe duwe iman kapitadosan sing bener, awake dhewe ya bisa mbangun paguyuban sing sae, ora kaya pasar utawa papan sing dadi dangkaning para begal. Anggone mbangun paguyuban ora model dol tinuku, aku duwe apa kowe duwe apa terus tukar menukar. Pasar zaman kuno kan modele tukar menukar barang nggih, mergo rung ana duit. Ning lambat laun terus ana sing sedia barang utawi jasa, ana sing sedia uang. Terus uang dados alat tukar. Nah wonten ing paguyuban iman, awake dhewe ra bisa model dol tinuku. Apa-apa terus nggo duit utawa nggo barang. Aku oleh apa, kowe oleh apa? Durung meneh jenenge model dol tinuku, kuwi mesti ora ana wong sing jujur, mung kuat-kuatan le meyakinkan anggone ngapusi. Mugi-mugi kula panjenengan sansaya saged bangun iman sing leres, saengga kula panjenengan saged bangun paguyuban sing penuh karukunan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.